Boma kaki wanggere miwiti tembang tintingake nganggo mercon ngono kuwi nadane dadi apik banget nok. Iya. Padha dipun mring. Satri ya arane kudu antang jatmi kane Roro sarta wasis samu barang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng panggihan, salam karahayon, salam waras. Om Swastiastu, namo buddhaya. Puji syukur pamatur nuwun Nduk marang Gusti sing weweh urip. Aku karo kowe ana ing wengi iki ya wis ora kapumung setor bau turahan. Bisa sida kelakon ringgitan tomayangan sowan ana ing Dukuhan Lamuk Kalimanggis, Kecamatan Kaloran, Kabupaten Temanggung, nok. Iya, Mak. Iki wigati apa? Iki ngono adicara Trisuci Waisak ingkang kaping 2570 Buddhis era. Iya. Mongko ora sangu apa-apa saka ngomah, aku karo kowe mung sangu gunging panuwun puji lan pandung panyuwun marang Gusti sing gawe jagat. Muga kanthi pengetan iki mengko umat Buddha mligine umume wong kabeh saindenging tumitah tansah manggih suka basuki. Amin. Amin. Gusti ngijabahi. Heeh. Ora liwat aku karo kowe mung tansah ngaturke guyu panuwun marang warga Gono ing Lamuk Kalimanggis dene apa? Wargana ing kene nengen-nengenke marang Buddha sing adiluhung, ora kalah kegerus saka ombyaking mangsa edaning kahanan sing nyatane budaya saiki iki wis ora mesti cocok lan ngepasi karo budaya sing adiluhung Pancasila jati. Iya. Contone budaya sing dadak le sandang penganggo nganggo ngumbar aurat, nganggo busana sing seksi. Goyangan-goyangan seronok, kata-kata kasar, utawa meneh budaya-budaya sing arogan. Lah yen ora dikuwati filter awake dhewe dadi wong Nusantara sing sayekti, mengko banjur kekes. Banjur tumpes. Akhire budaya sing moncer kono mung budaya sing arogan mau. Iya. Ning aku percaya warga Temanggung mligine ning Kaloran mligine ana ing Dukuhan Lamuk Kalimanggis kang kaya ngono ora bakal dumadi merga apa? Kenceng anggone padha nyekeli ing dharma. Iya, Mak. Lelambaran Falsafaing bangsa Pancasila sing ditulis gedhe-gedhe, sing diregem karo peksi Garuda minangka dadi lambanging negara kita ing Indonesia Raya, yaiku Bhinneka Tunggal Ika. Iya. Berbeda-beda namun tetap satu bangsa. Ya toh? Yaitu bangsa Indonesia. Kaya ngene iki ora ditandur saka dusun ngadusun, saka desa ngadesa, kala mangsane banjur dadi tetel mongko jiwa kang nganteni marang uripe jalma kono wis di ngendikake sinuwun Baladewa nang parapatan agung tak imbuhi sithik nok lire apa jlentreh ngene. Urip ana jagat pasramangan ngono kudu duweni sing jenenge siji jiwa katresnan. Jiwa katresnan tegese ora kok tresnane lanang marang wadon, wadon marang kakung kuwi ora, ning katresnan ana ing bebrayan agung rumangsa andarbeni ngrungkebi marang utah getih utawa bumi kelauran nusa bangsa sing merdika iki. Kuwi jenenge jiwa katresnan. Iya. Trilogi kerukunan kudu tansah di ngrembakakake ana sedengah wektu lan sedengah papan ana ing Nuswantara kene. Kerukunan beragama. Ya ta? Iya. Kerukunan antar umat beragama. Iya. Dene sing angka 3 ya kuwi kerukunan umat beragama dengan pemerintah utawa pemerintahan. Iki jenenge trilogi kerukunan beragama. Iya. Nunggal agama padha-padha Buddha, padha-padha umat gereja utawa umat muslim. Lah iki diperkokoh dengan jiwa ukhuwah utawa kamanunggalan sakjroning agama siji kono. Aja pancal-pancalan rebut ing ngarsa ora pareng. Gusti ora malilai. Iya. Banjur mundhak sing angka 2 jenenge kerukunan antar umat beragama. Iki beda agama ora kena dadi sulaya. Anane wong lambaran tumrap sira agemanira, tumrap ingsun ageman ingsun. Iki pathokan sing bener. Saiki rak do ora ngono to. Nggih mboten sedulur. Sing apik nggonku dhewe, liyane elek kabeh. Iki jenenge cah cilik, iki jenenge bocahi. Sawangen nek arep Waisakan, nek arep Idul Fitri kae sawangen. Sing duwe kelambi terus moyoki nggon kancane, nggonku apik, nggonmu elek. Iki wong tuwa napa cah cilik sedulur? Bayi ngono kuwi. Wong sing ora dewasa. Nek wong tuwa ya sing apik nggonku, sandanganku klambiku ya klambiku dhewe, klambimu ya diagem sampeyan dhewe. Iki jenenge wong sing dewasa dalam bergaul utawa pasrawungan agung. Iya. Sing angka 3 ya kuwi kerukunan umat beragama dengan pemerintah. Negara Indonesia iki menjamin penduduk atau warganya untuk beribadah sesuai dengan ajaran dan kepercayaan masing-masing. Mula anane umat Buddha ning Lamuk Kalimanggis mengeti ya kuwi wilujengan utawa wisudan ngepasi ning Ari Trisuci Waisak. Muga-muga dari Lamuk menjadi contoh untuk Indonesia tentang hebatnya Bhinneka Tunggal Ika. Tepuk tangan buat Lamuk Kalimanggis yang luar biasa. Lho ngono. Iya. Jiwa katresnan sing angka 2 jiwa kamanungsan. Kamanungsan ki ora adoh jlentrehe wong nek dijiwit rumangsa lara ya aja njiwit kancane. Iya. Wong yen dialem utawa di ramah tamai kuwi kok rumangsa kepenak ya gupuh karo padha-padha. Kuwi nang pasrawungan mesti bakal tinampa lan tinarima. Iya. Sing angka 3 ya kuwi jiwa kabangsan. Sawangan to putu-putu jaman saiki nek biyen kuwi masih pagere gedhek, pagere panilan kayu sak ketemune sebitan. Nang dhuwur dipet, nang dhuwur kusen kuwi gambare Bung Karno, gambar Pancasila utawa gambar candi nek wong Islam ya gambar masjid, gambar NU, gambar Muhammadiyah nek wong Muslim. Saiki sawangen nang HP, nang omah-omahe apik-apik sing templekke gambar apa? Ya gambare wong wuduh-wuduh kuwi to. Nggih napa mboten dulur? Sing ditemplekke apa ana omah sing seh manjur gambar Pancasila nang dhuwur dipet apa ana jajal. Lho. Mula saka panggung prasaja iki mengko muga bisa mumpangat ayo dibalekake. Kaya pendiri bangsa jaman kawut paring wangson ya kuwi NKRI harga mati. Iya, Mak, aku mestuti dawuhe si Mak. Heeh. Nok, kaya ora becik kokean atur, iki wis jam 11. Pas karo tabuh 11, muga-muga dulur Lamuk Kalimanggis pinaringan welas saka Gusti sing Maha Welas. Gusti ngijabahi, Gusti ngudaneni. Heeh. Aku akeh-akeh matur nang kene ya apa, ngaku ki nang kene iki wis dudu wong liya. Aku disraya karo Maktik kuwi, Buruwati juragane Rias Sari Saru kuwi wis mataun-taun, nek cara tembung kasar aku wis ngentek-entekke perawan nglamuk kuwi, aku wis ngentek-entekke aku. Kok ngentek-entekke perawan nglamuk ora tutuki wong, ora kok elek iki ora. Teges angger perawan nglamuk kuwi do krama, do rabi, aku di WA utawa awit biyen jaman SMS karo Maktik kuwi. Terus aku sing ngacarani nganten kuwi do melepas keperawanan ki, aku sing nyekseni, aku sing nyandra kowe kaya ngono. Heeh. Mula aku tak ora matur akeh-akeh mergo iki ya kerawan bintang tamu kadang pemandu. Ya kuwi Ki Lurah Nala Gareng ingkang sowan saka Kabupaten Wonosobo. Gareng Widi meneh. Gareng Widi meneh. Tepuk tangan buat Gareng. Uga ana bintang tamu jare saka kutha Salatiga. Mung sadurunge munggahe bintang tamu aku tak ngaturke panembra marang Ibu Camat Kaloran utawa ingkang nyulihi Legislatif Temanggung utawa ingkang nyulihi TNI Polri. Mligina ning jajaran pemerintahan desa lan pemerintahan dusun Lamuk. Panjenenganipun Rama Lurah Bapak Didik ya kasdu rawuh, Bapak Carik, Bapak Luwih, Bapak Kaur, Bapak Kadus, mliginipun Pak Bekel Nglamuk sing wis persasat kaya bapakku dhewe. Paniti Laksana, Pak Tri, Pak Ruwana lan sing ora bisa tak sebut asmane setunggal bangka setunggal, aku mung tansah ngaturake sumumping bekti kunjuk, ngaturake salam hangat lan salam budaya. Dene wengi iki wis kaya ngene iki anggen kula nyendikane dawuh panjenengan akeh dina dungkap sing jembar pangaksamane. Ayo lelipur diterusake, semoga tontonan ini menjadi tuntunan bisa kanggo tatanan tur mawa titenan. Nggih napa mboten, sedulur? Munggahe Nala Gareng tak gladhewanuh karo kanca-kanca Swarawati. Popo cendoke diglethake, Put, iki nang omahmu lho iki kok ya meso nyomamuk wae anakku iki. Padha kanthi becik, Puput, sehat. Sik, Pak, tak ngelek. Alah alah alah. Engko iki nang omah dhewe barang ya. Oh, mau wis disempeti karo kanca-kanca wiyaga. Aku metu jedul terus ngaturake sekar pucung iki mau. Sekar pucung mau. Blarak disampirke mae cerak ra ngampirke. Ayo, Puput ki ngampirke apa ora, Puput ki jajal? Mau sampun tak ampirke sedaya. Ngono kok nyomak nyamuk dhewe iki lho. Lah aku mau ning omah rong mamok. Ya. Kata-kata buat Waisak tahun ini di dusun-dusunmu sendiri, ayo, Puput. Kata-kata? Ya. Urung kok sik. Nggih, mugi-mugi sedaya warga Lamuk pinaringan kesehatan bagas waras, panjang yuswa, rezekine kathah, dilancarke anggenipun apa, Pak? Usaha. Heeh. Heeh. Joko kenya cedhak jodone jatuh kramane. Nggih. Kowe wis oleh apa urung kowe? Urung. Ngono apa ya ana sing percaya kok ya. Ya dongake wae to, Pak. Ya tak dongake, aku ora karo kowe iki ora mbok jaluk mesti tak paringake nek donganku ki. Dadi ya generasi kebanggaan Nglamuk aja nganti nguciwani warga desamu iki. Ngono ya, Nak, ya? Nggih. Ya. Ayo Sekar Sinom diaturke, Nok. Slendro kena, pelok ya apik. Hormat marang Waisak Trisuci, Waisak 2570 Buddhis era. Sinden pribumi berkahi gasik ya nak. Matur ngarep ki ora ngawur nok sing dimak. Lamuk ki tuk sumbering budaya adiluhung. Nyatane bocah sing umure sak anakku wae wis mumpuni wis katam anggone olah waranggana. Ayo wah tiba ki ora adoh saka wite kacang ora ninggal lanjaran. Heeh, karena ya bapake karo ibuke ya pelaku seni mula ya Puput ki ya gelis katam. Tur nuwun ya nak Puput ya. Eling-eling meling-elingne mau siji. Jangan mengecewakan warga Nglamuk, tetap menjadi kebanggaan seniwati yang apa? Nggih napa? Seniwati yang sukses. Lho. Nggih. Sandingipun sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu. Heeh, Nok Tri ya. Nggih. Saka Kecamatan Tonggo, yaiku Kecamatan Selo Pampang. Nggih napa mboten? Selo Pampang. Selo Pampang. Mbak Tri Rahayu, kata-kata buat Waisak tahun ini dong. Ora ta Tri? Nggih, pokoknya selamat buat sedaya umat ingkang merayakan nggih Pak. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat. Panjang umur penting ya, sehat penting. Rezekine lancar. Rezekine lancar. Nggih, benjang wayangan melih. Benjang wayangan melih. Wah, ya elok ki donga ki murakabi nok ngono kuwi. Heeh. Ya, sinom dibacutke nok Cahayu, Nduk Tri Rahayu Selo Pampang. Eling marang Gusti. Lah nek apa to Tri? Bola-bali rak kaya tembungku ngarep to. Pripun? Eling karo Gusti sing peparing. Nong Cendana wingi aku ya ditimbali purna pugar. Lah ya karo sampean to kuwi? Nggih. Ana kene tak baleni meneh menawa ana sing melu seni nenggani wayangan Cendana ya matunu sing durung ben melu midhanget. Nggih. Puput melu ya? Pas nang Cendana kuwi. Bapake Mbak Puput sing nderek. Oh iya. Lah kuwi nang kono aku rak ya matur tak baleni nang kene to nok. Dene eling marang Gusti sing peparing kuwi wujude papan suci sing megah mewah kaya ngono kuwi ora rampung njur le gegawean purna pugar wiharane mompyor gerejane tingkat masjide ngrebabah gedhe iki ora cukup yen durung dijangkepi nganggo sampurnaning bangunan ya kuwi kayu jati, kayu cemara. Kelingan ora aku mending ngono kuwi? Nggih, kelingan. Wangger duwite entek lali kowe iki kok. Mboten tasih. Kayu jati, kayu ki saka tembung kayun, mula ana tembung purbaning kayun kuwi tegese urip, ora mung uripe raga, uripe ragat, ning uripe ati. Dene uripe ati nganggo kayu cemara. Ya kuwi papan suci pangibadan kaya wihara, gereja, sanggar, langgar, masjid kuwi kudu sing cemepak lan mara, sregep mara, kuwi tegese kayu cemara. Nggih napa mboten, sedulur? Lho, wiharane mewah, ledha mara kanthi semangat mengko bakal tuwuh, ya kuwi sing jenenge jatining panembah utawa pangibadah. Tepuk tangan buat kita semua lho. Matur nuwun, Nok Tri, sandinge sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu, Mbak Risa nggih. Nggih. Nggih, pidalem saking Kabupaten Semarang. Semarang. Najan karo aku padha le Kabupaten Semarang ning doh kono doh kene. Saking kecamatan pundi, Mbak Risa? Saking Kecamatan Getasan. Getasan, wow, Getasan. Kuwi pancen yo Semarang ning Semarang sing sisih kono kok. Nah, aku Semarang rek ya Semarang. Jenengan ugi Semarang. Lah ya Semarang kene iki pinggiran. Oh, sami, kula nggih Semarang pinggiran. Ya. Muga-muga kata-kata saka Mbak Risa iki lebih mengena. Ayo kata-kata buat Waisak tahun ini, Mbak Risa. Oke. Selamat Trisuci Waisak. Damai dalam pikiran, ucapan dan perbuatan. Semoga semua makhluk berbahagia. Tepuk tangan buat Mbak Risa. Loh. Nek Risa pancen jan jeru ya, Mas Jono. Jeru tenan nek Risa, percaya aku. Walah. Ana sinden sing jerune kaya ngono lho. Balen ana nok sing alon-alon nok wah. Terngiang-ngiang ya aku. Terngiang-ngiang kok saged terngiang-ngiang. Sing jeru banget iki mau lho, sing dalam pikiran. Nggih. Heeh. Aku Selamat Trisuci Waisak, damai alon-alon. Dalam pikiran, Damai dalam ucapan. Alon-alon. Oke. Damai dalam pikiran. Pikiran, Heeh, kuwi gatekke. ucapan, dan perbuatan. Wah, iya. Semoga semua makhluk berbahagia. Kaya ngene kok ora. Oh. Hebat, hebat. Terima kasih lho, Mbak Risa. Nggih. Aku sing bakal tak bundeli nggon pikiran iki mau. Suci dalam pikiran dan malah aku kadang ora ndek pikiran jauh kuwi malah. Engko bali saka kene pikir ku tak suceke. Wis pokoke. Aku kelingan Risa. Jeru tenan lho Mas Jono iki, Mbak Risa iki. Matur nuwun tenan. Layak to layak Jono iki saya gering, saya gering. Jeru kok Risa. Ya, dibacetke Nduk Risa. Getasan Semarang. Kapati amat suti. Ayo ya. Ayo ha oh. Yo ayo. Sandinge Mbak Risa sugeng dalu. Basa Jawa apa bahasa Indonesia? Kula basa Mandarin. Kok cuman. Apa ya aku iso kaya. Nggih Jawa mawon. Ya. Nggih sing payu larang. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Siwi. Nggih, wilujeng dalu, Pak Cangik, Mbak Limbo. Nggih. Apa kabar, Bu Siwi? Nggih, sehat menika. Ya, wah matur nuwun. Sawetara ora pinanggih. Nggih, kula pun pindah, waune kula nggih wargane Bu Yuli. Sakniki pun boten. Maune sak RT karo kakak ya. Nggih. Saiki pindah di Kecamatan Jumo. Kata-kata buat Waisak tahun ini, ayo. Nggih, ngaturaken wilujeng Waisak kagem sedaya warga. Mila ngaten. Lamuk mliginipun. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kaberkahan saking Waisak menika. Nggih. Wah, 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 wah. Mugi-mugi sedaya titah tansah manggih suka lan basuki. Suka lan basuki siap Nggih. Siap laksanakan. Monggo sekaripun manglajengaken, Bu Siwi. Tolat-tolit kepenak unine, bal-balan kaose biru, ugal-ugalan. Manuk manyar entuk anyar, Niki senggahane pripun, Mbak Limbuk? Ora do diterusake kok. Ah, dereng do ngerti. Dereng ngertos manggipun. Kok dereng ngertos to, wong maya iki ya bendina tak parai ngono ya malah ora melu-melu nyenggahi kowe iki kok. Manuk manyar susune susuwe dawa. Susu lho, Pak. Susuwe dawa. Nggih. Entuk anyar lali sing tuwa, aja sia-sia. Nek oleh sing anyar ki ya aja lali sing tuwa. Ayo Maya saiki sing ngentekke. Kuwi wong nek rampung biasane cok ora tau ditutup Maya kuwi. Nggih, kula mboten kata-kata. Lah iya kowe kok. Mula ayo ditutup engko ndak di Nggih. rubung sapa. Pipa pabrik. Matur nuwun, iki sadurunge munggih bintang tamu yaiku Nala Gareng karo Mbak sapa to kuwi, Mbak Ijo kuwi. Siti. Karo Maya kuwi luwih dhisik awake dhewe midhanget sabda petuah utawa babaring masita aji ana. Sapa sing kasuwun babar sabda? Ibu Camat Kaloran kasun minggahipun wonten panggung disepeki co mapan nang peloki minggahi panjenenganipun Ibu. Monggo Kanjeng Ibu. Ya. Dalan, dalan, dalan. Sama nih mboten Mas Gareng. Sewu. Sugeng dalu. Sugeng dalu Ibu. Mbak Cangik. Mbak Limbuk. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Campuran nggih, Pak. Nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Salam sejahtera buat kita semua. Amin. Rahayu. Rahayu. Yang saya hormati Forkompincam Kecamatan Kaloran yang berkenan hadir pada hari ini ataupun yang mewakili. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Kalimanggis beserta jajarannya dari perangkat Desa Kalimanggis. Yang saya hormati Romo Wihara Vajra Bumi Satya Dharma Wirya Lamuk, Panitia Waisak tahun 2570 Buddhis Era 2026 Masehi. Yang saya hormati Bapak Ibu tamu undangan warga Dusun Ngamuk yang berkesempatan hadir pada hari ini dan juga para bintang tamu, Mas Widi, Sugeng Rawuh. Tadi yang Mbak Ijo tadi siapa? Oh, Mbak Siti saking pundi, Mbak? Oh, Solo Tigo. Oh, Solo. Tenan iki asmane. Oh, nggih. Siti Wayakum. Siti. Nggih, Bapak Ibu semuanya, pada kesempatan yang berbahagia ini sekali lagi saya atas nama pribadi dan pemerintah Kabupaten Temanggung, Kecamatan Kaloran khususnya juga Forkompincam mengucapkan selamat merayakan Trisuci Waisak tahun 2570 Buddhis Era tahun 2026. Semoga dengan peringatan Hari Waisak yang sudah kita laksanakan kemarin hari Minggu, hari Senin, dan juga mungkin akan dilaksanakan besok pagi masih ada ya Pak Kadus? Oh, sudah 2 hari ini. Terus 2 hari ini telah dilaksanakan. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, keselamatan, keberkahan dengan Waisak yang kita lakukan pada hari ini. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini, saya hanya bisa menyampaikan ucapan terima kasih kepada Bapak Ibu semuanya yang sebagian malam hari ini adalah warga Dusun Lamuk yang berkesempatan hadir. Pada kesempatan yang baik ini, saya kembali matur kehadiran Bapak Ibu semuanya. Saya sekali lagi mau nyuwun pamit, ngaten nggih, pamit tipis-tipis nggih, mangke di akhir Juli dan awal Agustus tahun 2026 saya mohon izin, mohon undur diri di hadapan Bapak Ibu semuanya, tetapi saya masih selama tugas ya, tugas, tetapi saya masih berkeinginan.